Bagus kau. Bagus. Maju ya. Mama Daim sampun lamun. Ulah belang ulah isi. Abah Umar mulai kebuk nalima. Maju. Ayo pasukan. Maju ya. Kepung wakul boya wakab ya. Maju ya. Siapkan senjata buya. Maju. Iya. Wais. Iya. Waduh. Iya. Wai. Bangsat kau ya. Iya. Wais. Awas. Hati-hati ya. Iya, what? Iya, waduh, iya, what? Iya. Iya, what? Iya, awas, hati-hati. Yep, white, yep, one, yep, one. Macho kau ya, yo, white. Thank you.
apa wong sing ora kedana yen wis nyawang wong ayu. Priwet bae kaya seorang anak pimpinan wong paling dihargai. Ya tapi priwet pengen ngobrol iki. Gusti. Ya arte sampun mekoten wak atrak ngrasakaken nak isi selerese. Boten pantes kan ngobrol kali sampean. Isi nang apa wirang nang apa sih sampean? Ya karena wak adane wong keris, wong beli duwe ku. Beli kena deh pikiran sing kaya konon wak. Senajana Anggung Sari Putri, pemimpin dalam Cirebon. Wak adra pawongan pada sifatnya manusia. Tentunya wak adra ngerasa akan bingung sing orang ketemu ning tungtung rasa ewo ning panggal. Jujur Anggung Sari sebenarnya beli bisa turun ning bengikir wak. Beli bisa turun? Orang biasa-biasa nih. Astagfirullah. Wayangan orang karuan pikiran auta-auta. Aduh ampun ngejerit maratan langit ngetewat maratan jagat. Wakadra artine ora bisa turuku karena duweni anas sing ora enak tasyu beli wak. Artine ya pokat ngerasa kena awak pegel. Ari pegel sih ya lagi dirasakaken cemannya. Jare wak atrang kula ngerasakaken bingung sebenarnya. Jare wak atrang kok aja bingung-bingung ya artinya. Segala sesuatu sing dadi kebutuhan Anggung Sari selalu kecukupan. Urip bergelimangan harta, apa sing dadi kepengenan Anggung Sari pasti bakal kelaksana. Ning waktu kian bengi kian ning tepate bengi cuma Anggung Sari komata digawa merem lebih bisa merem. Angan-angan perasaan piar-piaran baewa. Duh. Punten semonten. Jare wakadra mawi sampun kakean ngelamun lah. Wajar manusia duweni pusing. Wajar manusia duweni pikir sing ora enak sebab kudu kembangane wong urip. Iya ya, Pak. Mamaku Aki Mulyono sing ditembangi. Sing hormati minangka ibuku aja, suki adewek minangka ne masih hormati. Boten lali sarang mimi lurae kedi. Mulane sengaja ning bengikin wakadra tak ajak ning kula medang ning petamanan Cirebon. Sujare dewek si kepengen jembar ning pamikiran
aja nganti pusing, aja nganti lamun sebab bakal wong lamun timbule mantakan gering. Ku bakasan wong wis gering iku dalane loro ya, Wak. Jangan ngerti apa-apa ya. Bakal beli waras. Waras. Ya mujur ngalor. Ya mati. Mulane gak kaya Wak Adrek ku inget omongane Kang Rosi. Pas majikan mengengkas wong tangge anan ning kene. Apa sing ngomongnya? Waktu lumbokat majikan sampean ngerasa kena pikiran sing ora enak. Dulu buangan. Masih mending aja digawa bunga, digawa senang. Kunku menawa baik sing aran penak. Ilang. Ya wis kula mah pusinge bakal tak buang ning tukang tendang bae ya ing sangga dewek. Ber ngono. Bukan wae setruk. Anane mayan dipikir-pikir ya saya kepikir ya, Wak. Ki mah hitung-hitung hormati sing duwe hajat, bapak tuan rumah uga ibu tuan rumah. Ora ketinggalan kanggo wong tuane kula dhewek, Mama Daim minaka Bos Gurton dipai dalan kanggo Mama Daim dalan. Kanggo hormati sedulur maning, Kang Darmaji sing nembe ketemu maning wis lawas jamane. Sing duwe prapatan sukadana, kanggo ujang mudi sing duwe kelana muda, ora ketinggalan kanggo sedulur ADS fans Indra Putra, Bunda Yuli Sang Ratu Sawer, Kang Tono sing duwe kemis canggih, Kang Ano sing duwe penganjur, kanggo Bundae Agne Muntaza, Mamae Agi sing duwe diloroe keting. Aja ketinggalan kanggo sedulure Wak Adrek, Papa Haidar lagi awan gandengan. Mimi Nung sing duwe Hongkong, Mimi Is Mimi Nok Novita, Senok Dewi, minangka sedulur kula sing kaliyan. Bapak Gede Wali Swijaya. Anggo Kang Rosid, Kang Rosid sing duwe diketang. Nangis batine. Kang Darmaji. Anggo sing duwe Mimi Karwe. Aro Mimi Ima. Nok titi yang terkacung ikin. Sing duwe pelakor pekerja laut Korea. Senok Dewi sing duwe Hongkong. Kanggo kacung ikin. Mudah-mudahan sukses apa sih dari tujuan dan cita-cita nih. Kanggo mas kameramen. Kanggo kakak Handoko Wijaya. Aja digawe setia wong ganteng. Takut di seri bijanya negatif. Mama Daim Bos Gurton Kang Darmaji. Anggo Kang Rosid, Kang Rosid sing duwe wilayah Cipetan. Toba. Darmaji, seneng
maksud pelarat mamai kembar diponis semiri mamai kembar diwayu apa dipegat kantar panci pilihan aae ari siksa hati aae ari ayai pacar kaya sengaja nyakiti ayai pacar terang-terang sing dikawa bunga batur sedulur pada tekak ya anggar bae senajan dilali-lali ya anggar bae beli bakal bisa lali buktilan kenyataannya anggar mesari senajan digawa tetembangan pikiran si mana-mana mana-mana ya iya sing beli-beli karuan sing alaning pemikiran kula wis gumak aja ilok mikiri mana-mana pikiran tentang pribadi neno kayu. Ya wis karuan hari mikiri pribadi sih. Tapi kaya nok wong ayu ki kudu dijaga. Priwe nek kraton e wong Cirebon. Ana penduk. Lambine putih. Coklat wak atrekku. Lan are liris. Lah, edan kapan majikan? Pangeran. Brose kosi bagus teman ya. Wadah nol anak dukun beli ada kadak mekayu anu musyari sowak ngarani siapa sampean sowak sampean mas saya wak adra jemun soklate iya soklate putih lan sare riris kosi wani bagus teman kesawange wak melu beli wak mendinang biasa banci wak tuh di anak apa sih yang gedong artinya yang gedong kaputret deh disangkanya apa sih tuli
anak satuan apa? Duh, no kayu adak-adak setan jurin. Duh, duh, duh. Ada ngomong sembarangan. Anak manusia. Lah, loh. Dasar oleh ngeces, mulai gak santer bayar ada ngomong. Wah, lebak kian. Kayak-kayaknya bocah kampung gino. Kenal beli sampe. Buta men bocah nanti. Beli wawu. Buru-buru wawu, nembek gak ketemu. Ajak-ajak bocah kelandangan. Ulama curiga gini, Wak. Ya pasti. Curiga. Sifat sing waspada. Sampean kudu sing teliti lan hati-hati. Ditakoni sing lengkap, asal usul sing ngendi. Kulane durung kaget ngomongnya, madepene dikit. Wadir sebabnya takdir. Ditakoni sapa arane sing ngendi, duwe tujuan apa manjingane keamanan Cirebon. Tetinggal kari ya, Wak. Minggir, no. Sing hati-hati. Priwe mbak wajibane kula selaku pembantu, penjaga keputren. Kini nom-noman sing kurang ajar. Nom-noman di sekolah modele mangkene. Bener omongane Kang Rosin. Bakal wong ora sekolah, ora weruning tata etika. Siapa kamu? Siapa aku? Eh? Tahu siapa aku? Siapa kamu? Guru beli. Ya pada dunia mah. Aduh, angel temen bocah ibu cedan, tak bocah bener. Hei, santer paduka ngarani wong awak. Kamu dua. Kamu siapa? Kenapa mene-mene? Tanpa izin, eh? Wah, itu dewek berarti. Itu ndek. Ya yang ngecepar sampean mau ngomong. Ya duduk. Kari wong nakoni sing ora kenal sebagai petugas kudu sing tegas. Tegas pribon delang wong Wak Adra. Apa sih? Ya pokat wong sing takonane diterima sampean. Wah, hati-hati sampean kuwo. Beli kena kasar karo manusia mulya. Omongan bahaya wah bisa mancing penjara omongan bega wajah masa kini. Iya ya nang. Sing aran tamuku harus wajib ya nang. Ditakoni sing bagus ya. Dedit beli. Kini kan Kang Rosin bang. Ngemis bang. Wis tua-tua beli nambah bagus malah pengen jaluk bang. Biar mampir lanya. Pemuda. Ku pripun. Wuru beli. Apa sih? Sapa manusane sing manjing ning teman kaputren apa beli wuru ning kono anaplak. Sing munine pripun. Sing munine. Barang siapa? Wah edan berat bucak bener. Barang siapa dilarang masuk selain orang. Ini juga manusia. Wah edan. Sampai kemarin salah di ngomongku. Kan priwe kan anak-anak. Anak pelang ini ngarep gapura. Anak tulisannya selain orang tidak boleh masuk. Wiska filter gak kita. Wah konyuk kukurani laku. Udah beli. Ya baka sing aran pelang selain orang tidak boleh masuk. Tahu. Weru. Ya wis kenapa kamu masuk? Hari kula yang manusia atau binatang. Salah. Ning kono bunyi priwe? Selain orang tidak boleh masuk. No, kula binatang ta wong? Manusia. Ya wis bakat tulisane dilarang masuk ke kanggo satuan. Berarti kula manusia ya manjing. Salah gini, salah pelan, bakal salah. Udah. Abdi apakah akan sampai ganti. Kalau lamun diganti bunyinya priwe. Selain ketek tidak boleh masuk. Dan di sing manjing menek kudu ketek. Itu ketek sing manjing. Berarti ngarani gula? Ketek. Angrum sari? Angrum sari ketek. Sampiannya? Melu ketek kabe. Salah maning maning. Wis gak ajak plak-plak maning. Ah. Pemuda punten. Artine dudu bae kula songong kali sampean. Ari selesek kula iki ya jagano kayu angrum sari. Petaman ya ana-ana pemani. Men njaluk bunten.
sampeyane wong bener. La ilaha illallah. Ya aku lagi bisa ne mancing petamanan ki wong bener wa. Gawa KTP beli. Gawa. Anak. Bakal iya bener duwe KTP kunku bagus. Wis berarti wong bener wong paling. Dadi kan dudu rabine sampeyan. Sanes. Dudu anake sampeyan. Sanes. Sapa? Majikan. Oh, sing mau buat kula takan gak pacare sampean mulane kula meneng bae. Duduk majikan kula. Dadi majikane sampean. Nggih. Wah, nen bak bocah wadon kuwi narane sapa sih? Angrum Sari. Angrum Sari. Iya. Warakaken. Apa sih? Angrum Sari kulae seneng. Seneng. Angrum Sari kulae seneng. Demen ta ning Angrum Sari? Demen. Wis yakin, yakin. Jadi beli sana Jawati. Wis sawang penting mah duit wakad drama. Demen Angrum Sari kulae seneng. Seneng. Kampak bae. Wis takoni durung. Sampun, Nduk. Sapa jarane? Ditakoni durung. Sampun. Sapa rane? Embo. Cie. Kalesan temen. Nah, apa? Apa jawa? Takonaran. Oh. Arane kula. Iya, sapa kenging. Iya wis. Wa, nun. Mene ya dikit. Ih. Kelingan beli omonge kula. Kelingan. Wa, nun. Mene ya dingin sampean buru-buru apes. Duh. Mau kan kula kan ngomong karo sampean. Jadi sampaikan salam manis singgula. Salam singgula kan? Iya. Yowis. Berirama. Apa cewa? Salam. Sing siapa? Singgula. Ini tinggal ini. Ini. Gila. Sampean bu angkatnya apa sih? Waras pisi sampean. Sehat. Awan bengi-bengi awan bebarengan lawan Angrum Sari. Anong-anong nitip salam. Beli pengen gak, Wak? Apa sampean ini, Wakku? Tongklek bagian yang daya kanda sampean. Salah tak ngomong ku, Syekh. Salah priwen kula ngomong karo sampean. Kula kinaksir ning majikannya sampean. Rongo kena, gula kena sih si romajikan yang sampean. Wah, sampai akan salam manis singgula. Ngomong kok salam manis singgula. Iya, salam manis singgula. Ini salam. Ya iya man, kok pay duit singgula. Oh, kalau temen-temen tau dari calon pay duit kok ya. Apa maning? Apa maning? Salam manis. Sing sapa? Sing kula. Ku angger bae sampean mah. Tuli gawungku mawas diri sih, Wak. Tuli anggum saya rumah tangga karo sampean. Dilawani salam-salam. Beli bosen-bosen ngawan bengi bebarengan kawan Angrum Sari. Bu temen gak repot ah. Gila-gila sampean mah. Apa, Wak? Diterima beli, Wak. Bu temen gak? Cih. Sewot. Sewot. Jadi beli gelem di demen ini gula ku. Beli gelem. Jadi dikasih cinta nang gula beli gelem. Beli gelem. Dipai salam beli gelem. Beli gelem. Ngomongnya priwen. Nok. Salam manis gula. Sampean tangger bae. Kula ku dudu sampean. Kula ku kian. Mene. Singkian. Dudu singkian. Edan ya. Ya, duh, kayak kolor. Salah nok. Sing sapa maning? Sanes salam kula. Sing sapa? Oh, sing wong ganteng. Mene gawa, mene gawa. Kabratem. Aduh. Ya kabratem duwe calo metuan sing rumah sakit gila. Kiri. Tepung dari sisi durung wis lempo ning dalan. Eh, don opo? Wah, nuh, sapa kaken ya? Priwen sisuk.
kulane kepada cinta ning sampean kono demen. Iya. Lah suara kakan naksi. Naksi kulane. Wah, ngomongnya dan cuy. Nenek. Wis kacau tuh. Kelik. Apa jawab? Beli kelik. Kelingan beli. Beli kelingan. Kulane cinta. Kelingan beli. Susu ini putak. Nenek, nenek. Wajar sampean ke bau kan? Ya, Pak pengen ngerti segala galak, kuku tuh ngerti. Kenan ya, Pak. Toko kakak nudut ya, Pak. Pengen rokok. Iya, iya. Pada, Pak, ada kedurut. Sampian gede. Mama Alip terus turut sama si melek sih. Mama Alip masih melek. Iya, Mama tuan rumah. Iya, Mama Alip pada orang elitan pun, Pak Patra. Kini mah tuku udut bayan yang jati barang ya. Ah, ini ngergulis masih parah. Masih enak yang jati barang. Oh, sepos. Sebatang bae. Hah? Sebatang. Sebatang. Iya. Oh, numpak mobil. Aja motor. Beli. Mlaku bae. Aja mlaku Mas aja Mas. Apa sih? Mending merangkang bae. Merangkang bae siwa. Sampean ku pengen ilok nom plis. Iya ilok. Baka ilok nom sampean ilok beli duwe demenan. Ya sering. Lamun demenan ana sing ibu ribul mengkel beli. Mengkel. Pengen baka wana wong enom. Arti lagi enom kah? Di demenan. Tuli ana sing ibu ribul ati kudugan. Atine mengkel. Atine mengkel. Atine nafsu kaya kaya untung beli tempiling. Hari sampean sini kene lagi apa? Loh. Iya nak. Lah sampeane luru banyu ya, Pak. Banyu ya. Iya. Mas luru banyu. Banyu. Pokatan pengen teh botol tinggal ngomong ning Kang Darmaji. Tenang, Pak. Anak Kang Darmaji ne. Wong sing paling boral dewek bakal Kang Darmaji ku. Tulung ya. Hati-hati. Apa sih? Kalangan. Anu ne mah bocah baik-baik ngono. Ya wis ya. Kita ne macan sampai mau kon hati-hati. Iku bokat bocah sembarangan. Aja khawatir, Wah. Ya Allah. Ya wis tok kaya ditinggalkan jaga diri. Kuwatur waca apa. Aja doa-doa sampean nek. Wis nyuri. Aja gerek loncot sampean ya apa bareng. Nemu ni Kang Ros. Apunten Mas. Iya rai. Bok menawi pawongan nek kula kurang sopan kelawan sampean jaluk diampurane segala kesalahanane. Ada teh diajeng. Wajar singaran pawonan itu ngerasakan khawatir majikannya terjadi sesuatu. Sehingga meriksa nang keberadaannya diri nekaula ning sejelas-jelas. Namun ne diaja lamun sekiranya kula pengen kenal lawan diri nengi sampean lili. Oh, kepengen kenal? Pangestu. Mangga Mas. Sopo asmane? Kula Angrum Sari Sekar Kedaton Cirebon. Angrum Sari Sekar Kedaton. Bopo mah sesuai teman kawan dan ayo ning rupane Angrum Sari sing dadi asma. Sinten sampean? Kula Sabak Kingking. Kang Mas Sabak Kingking. Yeah. Saking ngendi Kang Mas? Saking Banten. Oh, tumerap ana ning Cirebon dene maksud lawan tujuan? Sejatine memang ana. Namun ketika manjing ning sejeroning petamanan ndelengaken hias kekembangan warna-warni ning rupane sesuai lawan penghunine ayu ning rupa laksana kekembangan. Kabaran temen Angrum Sari nembe bae ninggalaken sejerone istana Cirebon ana ning petamanan amprok lawan sampean. Diajeng. Angrum Sari. Ketika berjabatan tangan lawan dirmengi saliramu anene ning paribasane getaran jiwa pantai asmara berlabuh ning samudra cinta hati sing li bisa dipungkiri lan li bisa dibohongi di saat ikulah apa maning delanakan tatap lan sorot mata ning saliramu laksana bintang gejora ning waktu esok teduh nyirami perasaan pribadinya kaula masa apa bisa dipercaya omongan sampean? Bisa. Kula mawatir Mas, sing akeh wong lanang jaman sekian habis manis sepat dibuang. Kadang ngomong baik, ngomong bagus cuman ning adepan, tapi ning sepenggurine ya obral cinta mana mene.
diajengan rumsari percaya kelawan diri ning sabak kingking ketika berjabatan tangan ketika saling memperkenalkan ning kono singgah ati perasaan kang kepengin diutarakan bahwa satune sabak kingking demen lawan diri ning salira kula ka cinta sebenarnya maning sampean wiwit pandangan pertama wiwit amprok jenguk lawan sampean tiba-tiba perasaan ang rumsari kok beda. Artinya orang biasa-biasa nih teman detak jantung isun seolah-olah mengatakan bahwa sampeyanlah jodoh kaula kang mas. Bobo mas beli tak sangka dibaca. Mungkin ya kang mas. Kakak nggak duit. Saking bapai Ari bumi ayu sing duwe durian montong jaluk lagu neng udang cinta kita nek wata belina. Nun. Senggol karo Bundai Ratno, Ayai Ratno, Sindia Jepang. Bundai Ratno. Salam bergabung karo Indra Putra. Ayo, mangga. Kini Ayai je Bundai Ratno, Bundai Ratno, Bundai Ratno, Sindia Jepang. Semoga terhibur sarang Indra Putra. Bapak Nek Ari, digentos mawon ya, nyewun ampuran ebay. Selumai bumi sekurupin langit Kang Mas. Kaya-kaya langka wong sejagat buana sing paling bahagia iwal pribadine ang rumsari sawise ampek pajongok lawan rene sampean Kang Mas. Masa sih diajeng? Laksana wedang putih dibuang ning tengah walukon. Sunya mati blit tenimbang blit tadi sawiji lawan sampean. Popo Mas. Kang Mas. Apa bisa dipercaya? Bapak Ehan Bebolas paling sayang. Pai dalan kanggo Kang Darmaji. Salam spesial kangge apa? Bunda Retno sing duwe Jepang. Semoga terhibur sareng Indra Putra. Atur nuwun atas segalanya. Senak Dewi sedulur kasih paling cantik. Bunda Yuli sang ratu sawer kangge masing ketemes cangi. Miminung mamai Agi, miminung Papita. Kaya-kaya wong sejagat buana makan mas sing tersayang dipuja orang nanan ning selumain bumi cuma dia jeng semoga terhibur Bunda Retno si Dua Jepang A.A. Alvan si Dua Malaysia Ikan Bunda Retno asik Bunda Retno sing paling eman Bapak yang dokowong sing paling sayang Senap Dewi Diri doi, nikah kuat.
sirake yen wis jodho mandi parane ayo Retno wedang putih dibuang terhibur sarang Indra Putra sampai doko sing duwe 1000 sekudang gaji saya nang Avang sing duwe Malaysia semoga terhibur ayerno sing duwe Jepang Senok Dewi kakahan Doko Wijaya Bapak Gede Walis Wijaya Mama Dain Bos Curto Minangka Wong Tuane Kula sing paling emang Tangga Mas Kameran Mamai Aki Bunda Yulin Sang Ratu Sawer Bangsa teman Yen kula laksana Uri bareng Ia sedata Rumah tangga Singgah di tujuan batin kula angrum sari percaya kelawan sampai ya kuburan tambun termasuk dirine ngisi kakangmu awang deni priyanggaku dadak sontak petang di angrum sari ana ing petabanan awak kula wani temen Kang Mas kok si merinding teman perasaan kula ya Allah Gusti Kang Mas pada rayi aja dua-dua kelawan dirining si kakang beban ketinggalan apa sejati ini sih terjadi wibit puncungan ditumrap nih gegelung astagfirullahaladzim ya Allah Kang Mas ayo meluah agung besar lawan aku ini Kang Mas iku Kang Mas Kang Mas suara ada sampai gelegar-gelegar rayi sing waspadalan ngati aku rayi Rayi, Angrum Sari. Tolong Kang Mas. Ya Allah. Tolong. Astagfirullahaladzim Angrum Sari. Nganti hilang saking hadapan mata pribadi ningsun sabak tinggi. Lamun tak pelajari jerit lan tangise, pelana perayu tak udag mang sawurunga. Angrum Sari, aja melayu di ning salira bu Angrum Sari. Lah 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 lagi gawe kopi karo Kang Cas. Tak pasti
mendikana. Nah, panggung kaya apa? Masuk. Nah, nah kayu Ansari. Ya Allah, langsung kalah. Ya Allah, tolong. Nah, aduh ya Allah. Wah, bahaya. Bakal wiska yang kena enakan jaluk dulu. Tolong. Aduh, tolong, tolong, tolong. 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 Wah, Kadra. Lagi apa sampean talang dulu, talang dulu. Coba singeling wa nyebut nyebut coba mata istighfar ya Allah para pinangeran nyebut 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 ya Allah astagfirullahaladzim ash kritik eh dudu kuwon du eling-eling lagi sore bae sampean la haula wala quwata illa billahil aliyil azim la Coca-Cola Sprite pantat astagfirullahaladzim eh sirak sindulik masalah panganan bae sampean barang matangi turu barang lindur lindur kelingan tebeli lagi minggunane kuri Rabi ini kegoleran yang tengah latar gara-gara Reik ngimpi ngimpi umat kebakaran anaknya diunjali menglatar lindur ya aduh sana sana selindur hari pun jejeritan yang tengah bengi aduh kenapa aduh ngomong kula terus terang ya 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 sebenarnya merasa kena pusing merasa kena putak kaya dene kula njaluk tulung-tulung sote masalah nek kayu Angrum Sari iki. Nang apa Angrum Sari ne nang apa? Aduh Angrum Sari terus terang ana si nyolong. Ku ngomong ngaco, likaruan sampean are ngomong ku. Mangsa iya Angrum Sari are si nyolong. Eh, pokoke nyolong emas, duit, ku pantes dicolong. Pantes ya ku Angrum Sari ne ku. Dis duwe demenan, bokat digawa demenane. Bokat dis duwe bakalan, digawa bakalane. Maksudnya anak si nyolong kan, das sing awit awal asale priwen. Kulak cerita kene gini. Awal-awal kan kulak kalian nek ayu Angrum Sari, sesarengan ing Taman Sari. Ayu jewa je, batur anak, tepat turi. Tetembangan karo Wak Adrakku. Sesenengan. Adak-adak ketekan bocah nom-noman dikunku. Anak bocah nom? Bocah nom bladus tekan di Taman Sari. Lanang tawadun. Barang mana bocah lanang dikunku. Oh, sewisi anak bocah lanang tekan ini? Terus tek sawang di kula, tek takon di kula bocah bener. Tadi ya uslah semua kata ngobrol karo Angrum Sari. Jadi sampeane. Iya. Sampeane ditinggal mendi. Kula tak tinggal gawe kopi nemoni sedulur sing cepetan. Mung adak-adak nok Angrum Sari jaluk tulung ana sing nyeret-nyeret. Nah, tulung ginti kaki ya tulung. Jadi bener Angrum Sari kulang. Kak. Ana sing nyolong, ana sing bakta. Bocah nom-noman sing teka mene, sing teka ning Taman Sari, nggih ditakoni beli arane sapa? Embo. La ilaha aduh, Wak Adra ya. Aku lah gak percaya bak karo manusiaku. Berperitakoni beli bocah ndi? Tamu sing beli dikenal wajib lapor. Terutama KTP-ne diperiksa bocah sapa arane asal sing endi. Ku kejadiannya kayak menen, weru bocahe diweru arane, Angrum Sari ternyata digawani bocah lanang. Nggih. Aduh pripun kula. Lamun tapi lamun ketemu, lamun ketemu ning dalan ketenger. Wah ya paham kula kok. Wis jelas yen bocah nom kun sing gawaku. Yakin? Yakin. Lah lamun kanggo saksi sampeyan sanggup? Sanggup. Cuk. Oh, sampean mau beli percaya ya, jelas bocah nom-noman sih enggak. Gusti, agung pangapunten Gusti. Siapa iki? Dideleng, dideleng. Sudah kabur. Ya Allah. Aduh, Gusti ketiwas. Agung pangapunten sabudaya kelepatan Gusti. Sembah pangabakti kaula bok pilih. Kesat keluputan do batang panjenengan nyuwun di pangapunten Gusti nguyak jajaran para pinangeran.
Sapa seliramu kumawani kumalancang manjing ning pertamanan bahkan sira angguyap jajaran para elang binangeran. Kula sapa kingking gusti. Sapa kingking pangestu dalem. Oh, lagi apa sampeyan? Pedagdag pedigdig. Anapa ku nek? Oh, lagi belajaran. Lagi ngapalaken. Ngapalaken brilian. Lagi ngapalaken penyakit setruk. Anapa? Hei, aduh. Aduh, tua-tua. Pogal. Anak sembarangan. Udah dong dijajak. Anak yang ngomong padu gelabruk-gelabruk baik. Zaman ini zaman hukum. Ngomong sembarangan, bertindak sembarangan. Joto suwong. Rong juta. Gue beli rong juta nek. Jejak uang sejuta. Dituntut maksudnya priwen patu gelabur-gelabur gue. Wis. Percuma nakoni bocah kien. Coba. Kien. Kien bocah. Bocah nak jandak. Bikin. Wis lebakin matin. Matin lo. Digolok. Adik. Mene. Wah. Ika dibeluk. Wis aja nafsu bae. Kok engko nafsu nek. Lah wis miring. Kok emosi bae. Engko nafsu nek kok. Bisane nafsu priwe dasare sampeyan? Bisane nafsu lakane no kayu angrum sa. Rinti kawani bocah kene. Oh, dadi sing manjing ning petamanan pada waktu sampeyan karo angrum sari iki bocah e. Manusane sing manjing ning taman sari. Wis aja nek dicadak diringkusku. Aduh, wis dijagal-jagal. Kodisit. Kon mene. Coba mene, Pak. Kon mene, dicadak. Nafsu. Dadi sampeyane beli samar. Beli samar. Jadi kin wonge, kin manusane, kin bocae. Sedurunge kejadian ilange angrum sari tekamene. Leres. Tapi aja padu glabru-glabru wae. Sabar coba, Pak. Berarti kin ki terdakwa. Cuman sebagaimana layaknya pejabat petugas pemerintahan Cirebon tetap harus menerapkan asas praduga tak bersalah dituntut lawan telung perkara. Di antarane siji saksi, loro bukti, lu pengakuan. Nah, sampean kan mesti jadi saksi? Kula. Ngerti artinya saksi? Ngerti. Artakon. Sampean sehat? Ya sehat. Sehat jasmani? Sehat jasmani. Sehat rohani? Sehat rohani. Sampean sumpah? Sumpah. Arep nerangaken sesuai lawan kronologis kejadian? Bener. Lamun sampean ngupai keterangan palsu maka ning kono ana pra peradilan dudu terdakwa sing dihukum tapi saksi sing dipenjara. Siap. Bagus. Monggo apa? Bukti saksi anak, bukti anak. Lha gua apa? Saksi. Saksi kula sampean beli jareng wong, beli jareng wong, beli jare laporane wong sejen weru dhewek yen sing mancing ning petamanan. Nah, sapa arane? Kula sapa iki? Wis penjara lah. Asale sing ndi? Kula saking Banten, Gusti. Aduh sing Banten tekaning Cirebon arep dadi maling? Boten. Arep dadi durjana? Boten, Gusti. Arep nyolong bocah wadon? Sanes, Gusti. Lingaku. Oh, aja bohong, tabok raine iki. Maling tiap maling kebetulan penjarama. Lagi didakon menang dalamnya coba. Yang membobat beli ya. Jadi seliramu arane sabak kingking. Pangestu. Asal sing Banten. Aduh sing Banten. Teka ning pemerintahan Cirebon. Arep apa? Pak ilaran pribadi pun Kanjeng Rama Gusti. Rama. Bisa baik ngeles singaran. Maling. Beli harapan luru bocah wadon? Boten. Beli harapan dadi maling? Boten. Lamun iya, seliramu ado sing Banten tekaning Cirebon arep nggulati wong tua. Sapa sing dadi wong tuane? Sampai pangandika pribadi ini pun Kanjeng Ibu Rama Kawula Kanjeng Rama Sunan Jati Purba Gusti. Jareka. Aku tidak pemimpin pisan. Aku pemimpin pisan. Aku tukang dolan tah. Pengen selamat kuno.
Aja-ajai ya Wakadra. Bocakim pengen seneng mong pengelan, pengen sugi mong mekaya, pengen urip ningrat berdampingan kelawan sinuhun dalam cerbon. Apa beli beru? Lamun wong iya aku bisa-bisa sudah digantung ning alun-alun Cerbon. Kuning tentang aturan peraturan pemerintah. Jadi sidramu asale sing tanah Banten. Pangestu. Gelati Kanjeng Rama jare keterangan ibumu bahwa Kanjeng Ramamu Kanjeng Sesarip sinuhun jati purba. Pangestu dalam. Siapa Kanjeng ibune? Ibunda Ratu Kabunganten. Astagfirullahaladzim. Bener kok. Jadi sidramu sing tukang kali Ciasem. Pangestu. Ibune Nyi Kabunganten. Ibunda Kabunganten Ibu Kawula. Astagfirullahaladzim. Wakadra kula menek. Kokon menek. Marek. Menek. Melakunya bagus kayak sarukan. Jaluk pampura. Pripun sih? Jaluk maaf, sampean wis njejeki, wis ndupaki, wis nempong iraine. Jaluk kampura. Kini sinten bocah Banten. Anak sinuhun dalam Cerbon Kanjeng Syekh Sarip Hidayatullah sinuhun jati purba. Belin jaluk kampura, dipecat sampean. Oh, miring tangannya kubung ngepua. Iya, ada nyengot di sini. Apa sampean ya? Pangapura deh. Eh, ayo wong ngendok. Jadi sampeane bakal beli maning-maling ngulangi perbuatan sing durung jelas. Gite nampura deh. Jaluk pangapura kula karo sampeane ya, Wan. Jare dek wak kula kok saking watire ning kayu anggung sari. Termasuk dirine kula gapanten. Ketika menuangkan rasa cinta lan demen sehingga dia ulang rasa bertanggung jawab. Gusti, ya, pangapunten. Senyatane dirine kula wau bisa nem keringete bebotoran melayu katunjang-tunjang baribasane disaksikakan kelawan pribadine pun panjenengan. Memang kaya deneng wasudra nyaksiakan kehadiran dirine kula. Bahkan dirine kula sempat kenalan kalian Wakadra. Dudu sliramu wis lawas kenal karo Angrum Sari. Nembe dalu niki Gusti. Werur sapa Angrum Sari? Boten uning. Lamun sira durung weru-weru yen Angrum Sari ku sedulurmu tunggal bapak sejen ibu. Dadi ilange Angrum Sari saiki sliramu sing kudu bertanggung jawab. Hitung-hitung menorehkan jasa gawe tapak jasa karya nyata sedurunge sira diaku anak ning Syekh Sarip atawa sinuwun jati purba. Mangkata singa depaning sun, ulatana Angrum Sari sapa sebering singgawa. Dados Angrum Sari minangka adi kaula. Sedulur. Ya, tadi sedulurnya kaula. Jelaslah nyata dirine kaula ketika tekan ningkenana salah seujian yang permasalahan. Rama paman, lamun memang ikung rupakakan ujian dan cobaan bagi pribadine kaula. Panjenengan ngutus dirine kaula kangkan pailaran kaya dene Angrum Sari minangka sedulur kula. Waktu kapan dan saat kapan dirine kaula lominggar saking arsanipun panjenengan. Saat iki uga lawan kairing dening mlakune Wakadra sing dadi saksi ulatana ning endi anen Angrum Sari lan sapa sebre manusa mau. Rama paman nyuwun doa ingkang mustajabah. Mudah-mudahan kelawan doanipun panjenengan menyertai keberangkatan dirine kaula. Sing ati-ati nggih. Ketinggal kari paman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, melu karo kula. Sampeyane dadi saksi ya, Wah. Mana Mama Malik?